Lah pripun carane kula lan panjenengan niku wau saged gadhahi raos mahabbah kalian Allah? Wau sampun dipun terangaken bahwa awalul mahabbah an-nadhrah wal fikrah wa mawaddah wa rahmah wal ma'rifah dan wal mahabbah. Nak kula lan panjenengan niku wau kepengin gadhahi rasa cinta rindu kalian Allah. Ayo kula lan panjenengan nglampahi sing jenengane an-nadhratu. Ayo kula jenengan ningali ayat-ayatipun Allah. Kaya contone wau kula lan panjenengan gadhahi mripat gawe ngeti ndelali mripate niku wau tumuju ana ing seorang gadis, seorang perempuan yang sedang ke pasar. Dan aku lalan panjenengan kepen gadi rasa cinta kenal kalian Allah. Ayo an-nadhratu mripat digunakake. Ayo digawe ngerti ayat-ayat takwiniyahipun Allah. Mripat digawe maca ayat-ayat tanziliyahipun Allah rupa Al-Quranul Karim. Ayo mripat niki digawe ngerti ayat-ayat takwiniyahipun Allah. Yaiku alam jagat gumelar. Kabeh sing wis ana ning alam donya iku mau termasuk ayat takwiniyahipun Allah. Misale kula lan panjenengan niku mau ngeti weruh. Iku pemandangan gunung kok indah temen. Akhire sakwise kula jenengan ngeti terus tersimpan di dalam memori fikrah kula lan panjenengan. Ayo kula lan panjenengan ngeti kemudian ditafakuri, ditadaburi, direnungi, difahami. Ya Allah, begitu indah, begitu sejuk hawanya. Akhire ning ati kula lan panjenengan niku ada rasa rahmah, ada perasaan rindu kangen sayang terhadap kabeh iku mau. Sak sampunipun kula lan panjenengan niku ndelok pemandangan, ayo ndelok hayawan, ayo ndelok benda-benda hidup mati, ndelok menungso, ndelok alam, kabeh perkara sing alam donya iku mudi ndelok kabeh. Badane niku ayo ditafakuri, ayo ditadaburi, ditafahumi. Nak pun faham pun ngerti dengan sendirinya pasti kula lan panjenengan akan ada rasa mawaddah warahmah. Akhire kula lan panjenengan akan menemui makom makrifat. Iya yo, iku mau ono manuk mabur mencelok. Manuk mabur butuh hawa, butuh mangan, butuh bumi, kabeh perkara iku mau. Dadi nak kulonan panjenengan purun nadhra fikrah terus mawaddah warahmah akhire makrifat. Akhire kula lan panjenengan ngerti nak kados keterangan-keterangan wingi nika bilih nyuwun sewu. Kula jenengan niki cara ibarate wis reti sing dinamai Allah. Tapi ngerti Allah belum tentu kula jenengan cinta karo Allah. Kula jenengan niku reti nak kulon jenengan iku gadai wong tuwa, gadai pak mak mbah, tapi belum tentu kulon jenengan gadai cinta karo Allah, karo wong tuwa. Semanten ugi meskipun wingi-wingi keterangan ini ku membahas tentang Allah yang dinamai Allah. Allah niku mau meliputi mafis samawati wal au kuwabih opo sening alam dunyo iku mau adalah wujud. Apa kabeh perkara sing iso diindra dengan gaib kula lan panjenengan niku namine adalah gaib. Dan yang satu adalah zat. Itulah nama Allah. Tahapan sing nomor selanjuti minangka rebu pungkasan saking wulan Maulud. Ini adalah khusus bahas tentang mahabbah. Nak wingi kulon jenengan bahas tentang makrifat, tapi sak niki kulonan jenengan bahas tentang mahabbah. Wis kenal karo Allah,
Tapi kulolan panjenengan dereng cinta kalian Allah. Mula nak kulon jenengan niku wis gadai cinta kalian Allah dengan sendirinya. Kulolan panjenengan mesti mau berkorban, gelem menderita, karena nama lain dari cinta adalah penderitaan, pengorbanan, dan lain sebagainya. Lah nak kulolan panjenengan menikom pun ngerti pun kenal bilih sing dinamai Allah niku wau kabeh. Karena Allah itu adalah nama yang dinamai kumu adalah kuwabe. Akhir kulolan panjenengan diarani makrifatullah. Tahapan sing nomor terakhir niki kulolan panjenengan kudu gayuh makom mahabbah, yaitu cinta. Yo iku sebuah rasa yang dirasakan oleh rasa kulolan panjenengan. Lah nak kulolan panjenengan niku wau kok kepengin cinta, meskipun kulolan panjenengan kudu ngerti apa iku mau cinta.